Raban kuliah bledose gunung wong yen lagi naksir raban kuliah barang nuklir sajan ora duwe direwangi kredit jarene wis jodoh apa tuweke wong loro wong yen rapat tuli dunya inovasi wong yen lagi ketika rapat tuli dunya kiamat najan rante duwe direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro irung bangir ya duwekmu tipis wae sapa de lambe tipis ya duwekmu darine wis sapa de ane ya duwekmu wae sapa de iya mesti duwekmu wong yen lagi gandrung rapat tuli tebles wong yen lagi nafsu tapi orange nuklir nadyan rapi duwe direwangi kredit karene wis jodoh apa duweke wong loro wong yen lagi nangi rapat tuli dunya inflasi wong yen lagi ketika rapat tuli dunya kiamat najan sampe duit karewangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duweke loro ego iki wae sapa de irung bangir ya duwekmu nyake wae sapa de ane ya duwekmu irung bangir wae sapa de mestine ya duwekku wae sapa de mestine ana sing duwe iku piye wae sapa de mestine ana sing duwe iki piye piye mas mestine ana sing duwe hoi hey piye mas piye piye kok malah keterusan piye jan hoi lah terus piye mas